Gak ada ngono gawe. Tapi sakit sih itu, Pak. Sing paling lor sapa ya? Ipo. Karo lor. Sing ngene. Banter ah, sapa paling lor? Oh, pipo. Terus gidule sing kemulan plastik. Mangap deh. Karepe piye karepe iki? Nah. Wis pangan deh. Nah, sing kae ora gelem melu mangan. Ngopo sing kae kok kaya ayam ngono? Mutung. Aku gak keplak guru-guru mangan. Piti. Dikeplak ra mutung. Mei, gini aku mau mangan. Nah, pangan apa kaya? Mana begini? Gak ada ngono gawe. Tapi sakit sih itu, Pak. Sing paling lor sapa ya? Ipo. Karo lor. Sing ngene. Banter ah, sapa paling lor? Oh, pipo. Terus gidule sing kemulan plastik. Minul. Mangan dhewe ya, mangan. Sakit. Kudu mangan kowe. Iki lho coba.